pateni nggo. Sehat terus ki Mbah Nong. Larane minggat pokok man. Ora lara kuwi ning sepet operasi wong kuwi diluk-diluk angger selapan dina operasi. Nggih kanten sehate niki Mbah Nong. Wis muga-muga sehat panjang yuswa kathah rezeki. Amin. Ayo diaturke lali janjine. Nggih, semoga khususan kagem Mbah Nong. Ayo Le Jianto langsung besok kene Le. Wis ditomboki kae lho. Wah, lah niku mlengker ndek dalu kok. Meter ndek dalu. Pak Parmen nang mriki Pak Parmen. Dina Minggu sehat toko. Kowe ngajak nang ketawang mako. Nganti ringsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak wasa pirambalasi yen tak telepon malah centang siji mangkel aku yen kepathok irungmu mesti tak jiwa lalat jiwa Semayan kowe minggat karo kono. Nggih ngapunten Pak Tega kilap Pak. Kilap kok Terus. ndak kilap pendak. Atiku banjur takon ngene. Pripun? Jan-jane kowe nang
sapa sing ora gelo kadung semayan dirimu orang ngeteno Salim kalih Mbah Kakung nggih. Mbah Kakung pengen nambah ning wis mlengkung. Jan-jane nang ndi. Ketemu sayang. Ati kusu anak paeno dhewe ana kono dhewe monggo bapak badhe ngesake napa niki juragan tahu ngudang anak mandhapipun napa niki bapak ngudang anak mandhape bojo loro ya oh kapilot ya mandhapipun kapilot bos tahu ki nggih ngudang anak mandhapipun kapilot nggih kendange dereng nggih nek ampun bakdo beser kok niku wau